bleduk ngampak-ampak orek gumuruh hambata rubuh ginelar ajanging payudan sayembara perang ing alun-alun negari Slagayama ya ing gendhing pitu ngaglah gagah hanenggih putra Prabu Janin Raja ingkang kekasih Raden Gagak Boko Dandang Minangsi janget tinelon podang binurean mripat menteleng kaya bandeng asta anggegem kaya bakal nekem jagat saisine manguwuh sesumbar kaya ambelah-belah mega nyigar langit Boyo sapa ingkang bisa ngasurake kridane yakti ing kono ingkang menang Anjatu Krama ingkang mbakyu nenggih Dewi Kuntul Wilanten ya Kuntul Sinanten dupi wis ana tengara lamun ta sayembara perang nedya kawiwitan kawis tinggal jumangkah gagah Warasata Kurawa minggah wonten madyaning Blabarwaja Kentheng Kawat ngenya samya prang arebut menang yo maju leboni sayembara co Wah, iki jagone. Wah, iya. Gagih. Iki Gagak Boko kowe ngiso ngasorake aku. Boyongen Mbakyuku Kuntul Wilanten. Wah. Pecah dadamu derajat opo? Wah, yan. Wah. Wah.